apa tangane ngene iki. Musuh Suramrata Jayamrata. Iki Haryo Cibinong. Citraksi ingkang keduga kelakon nyanyi nyangkeng sirine sirahmu wis rasa omong aku melu tratapan capeng kok cawet sosori arang kleru Cit nun kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to lha pripun ditake ya ditake Citraksa coba Citraksa kon metu Citraksa kula gondok blekuduk soal gembol semarante hawela satama wonten timbalan urung penemban lah kok dadi ndara dasih apa iki dadi pirembukane awake dhewe lagi wae kowe matur ngangsanipun Rama yen to aku ora sowan marang negara Ngastina kan rupa iki mengko dadi penggalianing para priagung negara Ngastina lah kok iki Adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Sokalima ingkang rawuh ana ing pertapan Sokalima mbok menawi menika beto dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Renapati Harya Sengkuni. Oh iya nggih cah bagus. Prayogan luwih dhisik nggonmu ngabiyantara. Nggih sampun boten kirang prayogi. Dipate padha raja sak prapkamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya Kakang Penemban. Slamet tekaku ora ana sewiji apa Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa ora liwat pengestuku tampanana ya Di ndak gegem dadiake jimat paribeh prayoga nggonmu lenggah ning pertapan Sokalima. Iya Kakang Penemban Durna kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sokalima. Oh Dursasana kowe padha harja anakku Dursasana. Nggih, Bapak Penemban. Blujeng ning sambi kula sowan kula tebih saking Rupeda. Kula maturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Dursasana tak tampa. Pangestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Paringi pangestu paduka awahana kabagyaning gesang kula. Bapak Penemban. Dursasana iya prayogana dhisik ngono ngadep ana ngarsane wong tuamu Begawan Durna aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni. Kula semanggaken Bapak Penemban. Dik Pate piye Kakang ana apa njanur gunung kadingaren lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sokalima yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa nanging yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengendikaning anak Prabu Ngastina mara gage Adipati tak paringi kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sokalima iki. Iya matur nuwun ya Kakang. Padha-padha ora apa-apa. Ingkang sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Dene ndungkap angka 2 pancen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis iso maca karo batine adimu lanang Sengkuni. Ning luwih prayoga lamun kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh ngono. Iya, supaya luwih cetha merga panerka panyakra bawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbuh karo sediamu. Oh iya, yen pancen ngono aku tak matur. Iya, gage matura. Ngene ya Kakang. Sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana
kine nanjihake marang Kakang Penemban Durna. Ingkang wis watara suwene sak candra iki Kakang Penemban Durna ora keparang sowan ana negara Ngastina. Kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyane kudune ngrumangsani yen Kakang Penemban kuwi urip ana ing negara Ngastina, ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teka dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebabe apa? Yen pancen ana pengendikaning anak Prabu ingkang gawe kogel kagelan atine Kakang Penemban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen Kakang Penemban Durna kuwi kurang nggone ngenyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, Kakang Penemban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo donya saka 5 kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge Kakang Penemban Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paringa dawuh Kang. Kakang Penemban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwangi negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho Kakang Penemban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsul mbaka siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Ya Kakang Penemban Durna. Kok sik yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang ndak rasakake dina iki saka peparinge anak Prabu Ngastina. Oh kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu paringane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki peparingane ya kuwi Sinuhun Prabu Dastarata duk nalika semana. Saleng-saleng Prabu Dastarata ingkang gumanti kepraban ing negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Jaka Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana. Oh nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasa aeng-aeng kan ngomong. Perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Dastarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yen kamukten sing tak rasake iki peparingan anak Prabu Duryudana. Oh, dudu. Ya mung aku wis kebacut suwita marang negara Ngastina. Sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembangku. Iya. Nek perlu dijejekake bab perkara le paring kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana, ning anak Sinuhun Prabu Dastarata. Ya. Ingkang mangka loro apa ana priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek wis rawuh karo wong Ngastina kuwi wis tetaunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis hafal lambe ati ning piyai-piyai Ngastina kuwi wis hafal. Yen digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ing ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan. Kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh tanggon yen rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama luput ke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulino yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probaya. Oh, Cik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probaya iki dienggo ngapa to? Probaya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asundul langit, nek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana picis, numpuk barang sing kerta ajine gedhe. Nek upama engko dipundhut penguwasaning Gusti, wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, brana picis, probaya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan.
Upama ora kuat kegonan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan. Wong mesti mau mas salin seringat wis biasane kaya ngono. Mula aku bab perkara bondo donya ki ora tak oyak banget kok, Dik. Bab perkara derajat pangkat ki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna ki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku ki ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik kang kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah. Aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwi to marang negara liya saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, ning kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendakane negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendakane negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna ki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya, dudu perkara derajat pangkat, dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ora wis tak dadekke siji rembug marang aku to. Derajat pangkat kadonya iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Dik. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mong gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sing tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh. Aja meneh kok wong liya. Gusih sampeyan paring dawuh kaya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, nek udu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya dok nalika ana lakon Lengatala. Tumuli aku njupuk Lengatala saka sumur upas. Kanthi aku ngrakit sukep dom-doman tak lebokake jroning sumur wekasan gendaka iso tak junjung. Terus kowe ngrangkul aku mbok anggap aku wong pinter, mbok anggap aku wong sing sekti. Tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Dastarata. Tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa. Kowe karo aku ki mung kanca, ning mergo banget gone raket, tumuli manjing dadi sedulur. Kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang. Ya mung padha-padha mukti ning negara Ngastina. Oh, ngono ta. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik dadi sing dianggep sedulur ki yen ana garising getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas durunan iki iso dadi mungsuh, aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sak gedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pangendikane Kakang sing ngandhaki yen to sengguni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe anggap kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara, ning grunjal atiku. Ati aspal. Merkara grunjale kok bingung. Wis ora, iki rembug wong tuwa. Iya iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku seprono semene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggep iki aja dipeksa. Penganggep menungso siji-sijine iki aja dipeksa lho, Dik Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa. Aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdeka. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulane ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur apa-apa, ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku. Kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan Pasewakan arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina.
wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nampa paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa. Tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku mung kanca. Mula aja lara penggalihmu. Nek aku kepeksa ngrangket karo Kakang Penemban Durna. Tak aturake marang Sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja negara Ngastina lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa suwan ana negara Ngastina. Tak anggap sampeyan bakal badal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Penemban Durna. Oh, lara tenan ta. Oh, aku ki wis tak kalang-kalang lho, Dik, lek rembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke pate semono iki pancen kaya ngono kuwi. Nanging jebul isih mesok. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni girigoda karo atiku. Oh, Dimate, Dimate. Aku kuwi wis matur tadi, saka lima iki merdika. Saka lima iki bumi perdikan, dudu kebawa keperintah negara ngendi wae. Dene aku swita dening anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerosake marang pangendikaning Sinuwun Prabu Dastarata yen kudu tansah setya tuhu marang Nalendra Ngastina. Sapa ing dadi Nalendra? Aku wis ngefokke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Sokalima jerake yo ndek kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Nek pendak-pendak aku mesti kudu sowan ana negara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kahanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, Di, aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe mbondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winantu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ing negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ing negara Ngastina lho. Jeneng anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan teng negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora usah dadak kakean gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sata Kurawa lho, Kang. Saguh meksa karo Kakang Penemban Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho, kok sik to? Kok sik lho kok mau pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho, Dik Patik. Kowe karo kuwi padha-padha lara praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng ing padha nyawang yen to wong-wong Ngastina padha bentak sirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jiat karo Kakang Penemban Durna. Lho, apa dianggep aku ora duwe jago napa piye? Nuwun sewu, Prajanapati. Rama Penemban Durna menika tiyang sepuh kula. Nawiri Kanopati badhe jiat dhateng Rama Penemban Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinampan yen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murina apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi janganipun badhe meksa dhateng Begawan Durna, langkung-langkung pepundhen kula Raden Kurawa, Pangeran Pati negari Ngastina. Badhe meksa dhateng Rama Penemban Durna, kula ingkang boten trima. Wah, Satama. Kowe iki mung abdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menangi apa? Nyuwun pangapunten Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Rusi jalma tan kena nira. Sampun kulina ngempuke watu ngatuske banyu ning laturi nyawang dhateng blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna.
ning nganti Asatama kalah karo para Sata Kurawa tak entengake patine Bambang Satawa jiat larak metu coba nganten ora iki tok karepmu Dik Pate kok ngene iki tok karepmu pendak-pendak tekan ngendi-endi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono glibete Sengkuni mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to Sengkuni. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake mbatang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersakake dadine Pancakara. Men kepengin nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng ngenggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem, negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Naraprajane seneng ngenggokke marang parentahing ratu, Naraprajane seneng nambahi parentahing ratu. Ingkang satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem nang Ngastina apa mboten? Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Dena? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngruda paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkuni. Kowe iki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek tok kon ngladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh jengkolmu mlacat kuwi. Apa ngerti Begawan Durna ki wong jireh? Wah, Begawan Durna ki wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem nang negara Ngastina, nek ora gelem tak jak gelut, nek pancen gelem neguk tersuwan ning Ngastina, ayo tak derekake. Iki durung wancine, Dik Pate, aku sing duwe gegayuhan. Tegese sampeyan ora gelem mangkat. Kula ora gelem mangkat, mboten kok ora gelem, ning durung wancine. Ora sah kakean gunung tanpa gunung. Nek ora gelem mangkat lakon tak ruda paripeksa. Dik Pate, ora sah dak-dik. Kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora usah dadak nyebut dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak ruda paripeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok Sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna. Ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jirik gete wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu 20 taun. Metu njaba. Ora nang kene papane wong Bantayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni? Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Oh, kula ora wani nek saniki. Ora wani nek metu njaba ya metu njaba. Ayo metu. Iya. Piye Mbak Yu? Setemene aku ki jane wis ora seneng suwita ning pertapan Sukalima. Pendak-pendak kaya ngene iki, Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sowan suwita Begawan Durna, aku tak golek suwita liyane ya. Aja kaya ngono Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukalima. Kayane ora penak ndeleke Begawan Durna. Aja Mbak Yu, aja kaya ngono. Metu Bayu kena tak kandhani apa ora? Lho. Aku wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat, aku nekat. Sampeyan merengkang pernatan Sukalima. Apa kudu tak ruda paripeksa? Tobat. Kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi kok nantang karo wong gerang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampeyan kudu tak jiat tetep nang kene. Aku ora sago. Ayo, kowe apa aku sing tekan.
Waladal. Swatama marang kadhak ora ngerti tata krama ing atase aku iki bendaramu. Kowe ming derajate ngabdi aku Pangeran Pati lah kok ora tata krama ning ngareping Surtayu. Tak gawe tata krama. Yen pancen kula ming arep gawe geger kanan Sukalima, swatama ing ora nrimakake. Jeriki aku mbelani kelawan Kanjeng Rama. Yen ngono kowe dadi palang para sata kula bakal mboyong kalawan bapakmu. Apa abamu Raden Surtayu? Ayo boyongan Rama Prembanduna lamun iso nglangkahi bathange Swatama. Wah, ora minggat tebak danapune margane patimu Singalena prapting lalis Raden Surtayu. Yeah.
Raden Durmagati. Cacanane kula tekan kene iki kula kepengin gawe kicil. Kula kepengin gawe lame. Niate apik mung kepengin boyong bapakmu Begawan Durna supaya gelem cuwan maneh ning negara Ngastina. Ora nglilmake. Dawuhing Koko Prabu Duryudana, jalalan. Malah ngonekke aku jalanan. Ola. Jalalan. Jalalan. Nek nganti bapakmu Begawan Durna ki gak cuwane ning negara Ngastina mengko ndak dilalani sing olah-olah kalau para kawula lan para punggawa Nayaka lan Sentana negara Ngastina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya merga kowe putra Begawan Durna. Ning sadadili kowe iki abdi. Kowe iki mung batule para pengilan pati. Ora ana ing atase batul kok mala kalau juragan iki ora ana. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku ngajeni. Ning gandeng juragane wong elek, arep meksa karo wong tuaku. Apa dikrasa utawa wedi karo para sata Kurawayu jajal anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastina aja dundang Bambang Swatama. Dadi cethane kowe ngeyel. Mesti wae aku ora bakal nglilakake Begawan Durna dipeksa dening para sata Kurawa. Lah pancen wis lumpuh diajeni. Angel digawe becik. Lah pancen kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepeksa tegel karo kowe. Kowe iso ngalahke Cultayu, iso ngalahke Kaltomarma nek Durmagati aja disawang mlipat siji. Tegese kowe dipandang sebelah mata. Kowe arep ngopo? Kowe mica menang kalaku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melganing patimu bangga sayun Raden Durmagati. Modal. Pecah jajamu. Yo piye awak? Ora ana pendidikan benar. Ampuhe kegila-gila. Wangune wis dinahi jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak apa-apa. Rambut kula dicandak, dijungkilke gebuk sakayange nggen dodoman. Kula cuma nggaken, Mas. Ya. Alah. Satama Batur kowe juragan kalah karo Batur. Nah aku isin. Kula kok biasa, Mas. Ra isin. Ijen gone ngendi nek cacane kalah kok dadak ijen-ijen barang iki? Kalah ya kalah, mundur teratur. Wis rasa muncul. Kula iki mongso kula lajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti. Pun gagasan mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Petruk kalah, mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu Kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Kalau Kulawa mula dadi pelang. Batin kula wau lho, Man. Cotama mesti kalah. Ha kok kula sing doblak-ablik. Jiger. Radene Lenatah nglekoso. Ning gawe wayang nganti sasen-sasen ming kalan. Percuma, Man. Wablak kok kaya ngene. Durmagati putus asa saja ini. Mangkel ya kula. Dinten-teni bola-bali. Niki kula barang mula lho. Nek nukoke gape yo larang. Lha ngecat nganten iki yo larang, kulite yo larang. Barang pelang kok ora tau menang ki ngono ku nyoco mbok. Mboyo cekali-cali gawe lakon sing Durmagati ngelol. Apa? Ngelol. Nyeli. Hah? Nyeli ini siapa?
Pokoke nglakon ngoten lho, kalah terus jan jengkel. Temudi-mudi anggere metu menggo geguyonan kalau dolop-dolop. Ngarake ati kok. Apa nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara ligawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude iki wis ditata nang kotak bayang ya metu. Lha nek metu pican ora trima. Lus tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya ndek ketrampilan, ditokke. Ora perang kok ming ngantem. Bar ngantem diantem nglekar, diampet. Mungsuh ngantem ki diampet men ketok nek ora lara. Nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek dantem pisane gletak blebeki le sambat ngaruwara. Lolo tenan e, Mas. Lha niku moh ngapusi nek lara ya lara nek ora ya ora. Diwas ngampet ora lara pindhone nglekal ora cadal sing ngucung sapa? Moko teng pepelangan. Apa kula tau pesen ambulan? Deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton ngomong waton mlekop. Dengkulmu melocot ki. Sapa sing arep maju? Susah aku malah. Anggere Kurawa Kartomarma Surtayu Durmagati wis maju, aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti. Wait. Cit. Arep maju apa? Nenek selo. Wis ora ana sing maju ka lho. Nek arep maju mrene ya. Ngopo tangane ngene iki? Mau susu Ramrata jaya Mrata. Nenek nganti Surtayu kalah. Kakak Kartomarma kalah. Durmagati kalah. Ampun disambul anu. Ampun disawang enteng Citraksi, Man. Ya. Mung suwe Asatama mbetengi bapakne. Bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Satama sing nesu. Aswatama. Heeh. Anak Pendhita Durna. Heeh. Kurawa mundur. Kalah kabeh. Edian Sasatama mesti ngempake Aji Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Aswa ora Asuwa. Aswa Tama. Nah kowe aja gleleng. Iso ngalahke para sarta Kurawa Surtayu Kartomarma Durmagati aja genggem belo sisiramu gleleng papa panu kadas kurat pacakmu iki Haryo Cibinong Citraksi ingkang keduga kelakon nyanyi nyangking sirine sirahmu wis Cit rasa omong aku melu tratapan aku ki melu ngampet ambegan nek ngomong coba saiki ngene kowe iki nek ngomong mbok alon sareh ora sak kesusu alon kami sosolan mergo kesusu susu coba alon Asatama nah sir mondele gampang sir mondele Sirno mat kelayu mung nggawa plinteng tak plinteng biasa
Wis li omong teng pecut kok jengklit bareng. Ngetoke nek tau main ketoprak. Tahu dadi bolo dupak ketoprak. Satama. Dono baran. Kok kowe ora basa? Kok kowe meng abdi aku Bendara. Lah kok kowe ora basa karo aku? Begawan Durna tak basa anu tak boyong ning negara Ngastina. Iso mboyong wong tuaku katon iso mecah dadane Asatama. Pipi pira? Piye? Mecah dadane Asatama. Wewe ladala. Edan sesumbarmu kok kaya wani dilat persiabang kok kaya wani mecah nding-nding. Wesi gligen. Kelakon mati dening aku kowe ketiban tangane Jarya Citraksi tinjung akhirat. Mur maju jajaran legane atiku. Tiban tangane Satama ora pecah dadi loro sirahmu. Aja dundang Satama. Tenane. Kurang percaya jajal apa piye? Jajal nek ukurane pas. Ora masalah nek lobo ora dadi ora sida tuku. Kowe tekan kene karo kokean gunung tanpa guna. Ngelabur kowe. Ngelabrak kowe. Ketiban tangan pecah dadamu. Ayo coba. Dicoba rasa gamelan sik. Iya. Mesake kanca-kanca. Iya. Manut karo. Cabeng. Cabeng kok cawet. Sosori arang kleru kok. Ora mati dening aku derajat apa? Udus kowe, mutar. Dilaleno ngantem makbet. Aja ndok kowe antem aja endoke edian ora kena. Wes. Papa dak ora iso pentak. Pokoke ora kena ngantem aku kowe. Motar. Motar. Ngendani keparat. Ben mbok nganti tugel boyoke. Wah! Wah, cikul. Terima kasih. Terus ya ora. Wis cukup semene wae. Cukup sekian saja. Piye Cit kok men sedhela? Lho. Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kukulan men gendhodo sepisan mletak kaping pindho mboten rasa. Kula candhasilae kula gejog lemah. Dilek. Terus lajeng kula tendang niku endo edan to. Oh, kula kepleset. Ning ra apa-apa to? Mboten apa-apa. Ame kepleset kok. Ha iya. Bareng niku diantuk kula dias geling kaca wah ora. Heeh. Sing terakhir mbangane kula ora iso ngantem sapa wae sing ketok. Klebu sampean. Oh.
Cit, non. Kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah pripun ditake apa? Ya ditake Citraksi Citraksa. Coba Citraksa kon metu. Citraksa. Kula paman. Rumangsaku kembar kok bedane adoh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep modar. Citraksa. Kula paman. Maju ora? Nek kula maju sing kiper sapa? Halus ning marai lara ya. Maju perang. Mboten paman. Lar ngendi? Ajeng teng Indomaret. Ngopo? Tumbas pampers. Sing siji seneng gelut, sing siji meng blonjo. Rumangsaku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas. Nun. Maju ora le? Maju wis ora ana gunane wae. Nek kowe ora maju, Swatama ora bakal wani methuk karo Patih Senggun. Coba Kakang Dra tak pethukke, gelem ora tak boyongne negara Ngastina, ora gelem aku dhewe sing arep ngruga paripeksa. Kakang Durna, piye Di? Iki wis tekan pepuntoning tekadku. Tekadmu piye Dik Patih? Kakang Durna kersa tak boyong ning Ngastina apa ora? Oh, aku ora wis omong bola-bali to. Yen aku kuwi duwe karep, aku duwe sedya, aku duwe pepinginan, aku duwe gegayuhan. Mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya, Di. Aku tak nuruti gegayuhanku dhisik. Sapa ngerti sinambi nanting ketrimaning urip. Aku bisa kelakon nuruti apa kang dadi gegayuhanku Dik Patih. Neng ngono Kakang Durna wangkal. Aku ora kok wangkal, ning aku njaluk wektu, aja dipaksa to. Aja mbok peksa kamardikaning Begawan Durna. Aja mbok bondo kamardikanku Dik Patih. Wis ora dadak Kakang gunung tanpa guna. Wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina. Iki tak anggap Kakang Durna merengkang sanga pernatan Ngastina. Mula wajib tak cekel. Loh, kowe nyekel Begawan Durna. Mesine wae ngono. Nek pancen iso cekelan, ayo. Nek pancen Patih Senggun iki wong dodeng, Patih Senggun iki wong digdaya. Cekelan Begawan Durna. Aku ora bakal selak. Oh, lakon tak uleng-uleng dening aku dak. Ayo, gelem apa ora? Ayo. Aku ki wong tuwa lho, Dik. Aja tak syukur-syukurke kaya ngene iki, aja tak usek-useke kaya ngene iki. Aku ki pendhita ning Sukalima, disembah para cantrik para mangyu jejanggan. Lah kok dadi aku tok gawe kaya ngene iki karepmu piye? Mengare kowe manut apa ora? Ora manut aja kelakon dosa. Tak gawe wirang ning ngarepe cantrik-cantrikmu. Wah, Sengkuni kuwi njaluk dikapokke Sengkuni. Pripun, Mas? Edan lah. Durna nek wis gelem matek kaji ya medeni tenan Durna. Lah nggih lho pendhitaning Kurawa nika pendhitaning negari Ngastina. Tur panjenengan kula taosi prisa. Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu kebatinan, mboten gadah ngelmu babakan lan piping panggraita mboten. Ning nika kebak ngelmu guna kasantikan, ngelmu
tosing balung leting kulit. Mula ora aneh nek Bekandana niku dadi guruning wong perang. Mergo digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan. Nek sampean ajeng wani ya nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cibul kaya wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Sampean boten ajeng iso ngungkuli kadigdane Begawan Tuna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dingendikake kuntul jaturke dandang. Romo gandeng sampun padhang kelampan pertapan ing Sukalima kepareng ambabaron ingkang sejati dhateng putra Punaswatama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama satama wonten dawuh kepeksane bapak ora iso bloko karo kowe ya Ngger mung tak jaluk pamujimu wae kowe tansah ndedonga apa kang dadi karepane bapakmu iki bisa kasembadan menapa ing dados pikajenganipun Kanjeng Rama ora ala kok Nger ora ala ning becik iki lah saiki ngene Satama kowe tunggu pertapan Sukalima ya cah bagus nggih lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi aku arep netepi dharma nglakoni tapa brata semedi maladine njumbuhake kelawan gegayuhanku mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon oh mesti bakal melu mukti kowe Nyakrawati kowe melu seneng kok Ger nah itu lho pengaten namung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama satama pamujimu ya cah bagus nggih ngislaken dawuh aku tak manjing alas aku tak manjing telenging wana ingkang sepi ingkang ora ana wong kemliwet supaya bisa napakake kasutapanku bisa kejangka sarta kegayo apa kadadi kegayuhanku mriki sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Rama iya satama iya sode selikur dina patobat Jaramaya wonten timbalaning adawuh Ibu Bedari sarta ning kabeh para pejkasakan baju barat ing mapan ning Kayuwangan Dandang Mangore non nalika semana kanan Kayuwangan katon jenjem ayem ora ana samigala apa-apa nanging bareng sawetara wektu dina iki lha kok kanane ora kaya adat sabene akeh para bergasaan jim setan ingkang padha nandhang pesambat merga kahanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis Jaramaya iki saka dayane ngapa Ngger nyuwun pangapunten monggo saking paniti priksanipun ingkang abdipun Jaramaya boten wonten lemah sangar kayu aeng ingkang mapan wonten ing wana Krendayana ing ngantosaken sangganing para bergasaan sami numpang puyang numbuk bentus solah bawanipun ugi boten wonten satunggiling satra ingkang wantun nasak langing wana Krendayana ingkang satemah karya gara garaning Kayuwangan Dandang Mangore Ibu Bedari mugi andhatosna ing kawuningan patobat angin lamun to diujarake iki mengko suwe ning suwe mesti bakal gawe geger kanan Dandang Mangore mula luwih prayoga Jaramaya dina semangka Ibu bakal niti priksa apa to sababe dene kanane kok dadi kaya mengkene mula enten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wana Krendayana ya ing Kayuwangan Dandang Mangore iki ana apa lah kok dadi ana gara-gara ingkang gawe geger sangkaning para berkasaan iki Jaramaya sigra mangsa semedi sang Pandya Betari Durga nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata Tridasa Wataknawa nonton mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa sang Pandya Betari Durga mila awas paningale lantip panggraitane Bupipana apa ning dadi gara-garaning Kayuwangan Dandang Mangore sigra manabda sang permane wau tumanduk dhateng sang Para Wadyabala berkasaan mangkono pangudas maraning driya patobat ora pati nduga mana Jaramaya wonten dawuh Kayuwangan Dandang Mangore tunggunen ana sawijining titah pujangkara ingkang mangsa semedya ning telenging wana Krendaya tak prepekane wigatine apa ya Jaramaya nggih ngestaken dawuh Pandya Betari wis manteng pangestine sang Begawan Durna mangsa semedi maladining tanana ingkang pinindeng kejawi panguwasaning para Jawata mugi ngudaneni marang dados panyuwunipun Sang Kumbayana. Dados sakuling mangke
eling-eling mapan wonten telenging wana Krendayana ndadosaken geger sanggaring para baju barat para jim berkasaan samya nungsang kuyang numbuk bentus budel bingung playune bejre kelawan dayaning Sang Kumbayana sigra mrepeki Sang Pandya-Betari Durga anjugaraken ingkang nedhel lampah semedi sode selikur dina patobat Durna Kumbayana wonten dawuh Pandya-Betari karya geger sangganing para baju barat nganti padha nungsang kuyang playune lah kok jebul putuku saka lima nglakoni tapa ning tenging wana Krendayana patobat ora kaya adat sabene lah kok dadi manter pangestimu kowe duwe sedya apa Begawan Durna mara kangge matur marang eyangmu Pandya-Betari Durga kula nyuwun pangapunten Pandya-Betari menawi anggen kula lampat apa wonten ing telenging wana Krendaya menika adamel geger sangganing para baju barat menika sanes niat kula jernyatanipun niat kula menika manteng kula kunjaken sanipun Gusti supados sak mangke saged ngudaneni dhateng menapa ing dados panyuwunipun ing ngabdipun Kumbayana kowe duwe sedya apa Begawan Durna inggih wale-wale menapa Pandya-Betari estunipun kula nuwun sewu lho estunipun kula menika namung badhe kepengin napakaken gesang kula tegesipun kula menika badhe pinardawa kamulyan kula jernyatanipun kula menika namung gadhahi putra setunggal inggih menika pun Bambang Swatama monggo nyatanipun Swatama menika kula budidayaaken supados samangke kagungan derajat pangkat kula upayaaken supados samangke Swatama menika pikantuk inggih menika derajat pangkat saking Narendra Krisna Prabu Duryudana ewadene lah kok dumugi semanten menika dereng wonten kamulyan kabegjan ingkang cumentel wonten anak kula Swatama tutuli prentol sak lebeting manah kula dinten samangke menika kula kepengin mengku satunggiling garwa malih Pandya-Betari tobat apa ora nyawang karo kananmu to Begawan Durna kowe iki wis sepuh kowe iki wis tuwa wong tuwa ki mung kari napakake marang kamulyaning urip tegese yen wis entuk kamulyaning urip ping kari njangka marang sampurnaning pati lha kok dadi malah werna-werna penjangkamu Durna oh nuwun sewu Pandya-Betari menawi boten mekaten samangke menawi kula menika namung gadah putra setunggal namung Swatama kemawon tartemtu mangke menawi Swatama menika boten saged kedunungan derajat pangkat tanpa badhe cures tedhaturipun Begawan Durna mila dinten samangke kula nyuwun tulung dhateng Pandya-Betari Durga saged mitulungi dhateng penjangka kula supados samangke kula saged kasembadan jawab kaliyan satunggiling wanita samangke kula saged bebranaan peputra tuwin nggadahi wayah ingkang sakalangkung kathah ingkang mekaten saged dipun jagaken kamulyanipun Begawan Durna Pandya-Betari ya to yen pancen kaya mengkono aku saiki tak takon karo kowe terus wong wadon endi minta dilenging ciptamu mara coba kowe matura mengko upama bisa tak gayuhake pun ibu bakal budidaya supaya penjangkamu mau kelakon menika saestu Pandya-Betari iya tenan Durna oh matur sembah nuwun Pandya-Betari blaka suta kemawon ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ical saking paningal kula boten sanes kejawi namung kula nuwun sewu putri saking negaring Pancala inggih menika mapan wonten ing kasadyan Madukara ingkang namipun Dewi Wara Srikandhi inggih Srikandhi menika ingkang dados wating manah kula kosek Durna kosek kowe iki ra yo eling to Durna kowe lagi ora lagi lali mboten kula nembe mboten kesupen lha kok dadi kowe matur karo aku yen to kepengin mengku garwa Wara Srikandhi mongko kowe ngerti dhek Wara Srikandhi wis minangku garwa dening anakmu dhewe Jajanaka ya si Arjuna lha kok dadi malah tok rusak nggone bebrayan Janaka karo Wara Srikandhi kowe bakal mengku Wara Srikandhi nuwun sewu Pandya-Betari upamanipun kula menika blaka suta blakotang terus terang dhateng anak kula pun Janaka jernyatanipun Janaka menika murid ing ngabekti dhateng Bapak Guru murid ing tresna dhateng Bapak Guru mboten nate nyelaki dhateng dawuhipun Bapak Guru menawi Wara Srikandhi menika kula suwun Janaka tentu maringaken mboten badhe awel niku mboten badhe angrundel
Nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun. Menika namanipun mangke kula badhe ngucemaken dhateng asmanipun ingkang wayah piyambak. Lah sirmu piye? Karepmu piye supaya aja nganti kadenangan dening Janaka? Wala Sri Kandi bari kula cidra. Wala Sri Kandi bari kula cidra. Namung menawi kula wujud Begawan Durna kados mekaten menika, tartemtu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Durna nyolong Wala Sri Kandi menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Durna Pandya Betari Durga. Durna, kula wonten maning ngandhap. Kowe aja dikangelan. Yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna, mandya ucape Betari Durga, tak sebda dudu wujud Begawan Durna kowe. Wah. Ora wujud Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe go ngaluhur. Yen lumrah ora ana kang wong ngerti yen to kok nyidra marang Wara Sri Kandi Begawan Durna. Ladal. Oh, matur sembah nuwun Pandya Betari. Ing mekaten boten badhe wonten ingkang mangertosi sinten to kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kowe Prabu Kumbayaksa. Lho nggih ngestakaken dawuh. Caketana ya kuwi kasatriyan Madukara. Malah wektu dina iki pasang Yogyakarta ing nginu. Janaka nembe ora mapan ning Madukara, upama lagi mapan ning Madukara, lagi liwung bingung atine Arjuna. Sababipun menapa? Merga Janaka koncatan kekuatan. Amargi sabab saking menapa? Apa sira ora ngerti kabare? Yen to pusaka Madukara, Kyai Pasopati nedeng oncat saka ing kasatriyan Madukara. Mula pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane nawung Sungkawa. Inggih. Janaka lagi ora iso menggalake marang kula warga. Yen Janaka lena colongan Wara Sri Kandi dadi garwamu Kumbayaksa. Oh, ladal. Matur sembah sewu nuwuntanmu pepindhan Pandya Betari. Menawi ngaten Klilalana kula bidhal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning gesang kula. Inggih menika pun Wara Sri Kandi. Sarti ting ati-ati duga-duga digawa. Aku ora njangkung lakumu lho Durna. Inggih, ngestaken dawuh. Nuwun pamit tambahi pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Bodleng iblis lanat padha jek-jekan. Ana srana nggonku bakal nglulusake penjangkaku srana dibantu dening Pandya Betari Durga. Wis ora wujud Pandhita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene. Ladal. Monggo Janaka lagi kodheng atine. Bingung-bingung kenganglangan merga koncatan Kyai Pasopati. Sri Kandi ora entuk kawigaten ning Janaka kowe melu aku wae Sri Kandi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging tiba ning kasur babut. Kowe bakal tak wengku garwa mukti karo Prabu Kumbayaksa. Aja kaget aku sing tega Wara Sri Kandi. Den, ampun kedlarung-dlarung Lundara. Anggenipun Sungkawa wiwit kala wau dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara. Napa mboten mrayogi menawi pusaka dipun upadi? Nggih. Para panakawan samapta ing gati sawega ing diri nderekaken Ndara nadyan taunana windanana mboten kundur kula siap matur Ndara kersa budidaya ngupaya murcanipun Kyai Pasopati. Nggih Ndara. Kemareng nadyan ingipun Petruk semanten ugi Kakang Semar. Kula rumangsa pepes bayu kang tapis dening atase Arjuna koncatan Kyai Pasopati. Monggo iku kinarya daya piandeling Arjuna. Bebasan wastra lungset ing sambiran sarah munggo ing lautan.
yen to nganti Janaka ora pinanggih lawan pusakaku kang aran Kyai Pasopati. Nggih, mboten maiben. Mila dinten sak mangke napa-napa niku nek mboten sinartan pambudidaya, kula kinten mboten badhe wonten pepadang, Den. Mila monggo kula aturi enggal cekat-ceket pripun sak mangke supaya pusaka enggalo pinanggih lan dipun astaka undur wonten Garingak ngamarta utaminipun wonten ing kasatyan Madukara. Ibune kula Kanjeng Paranono dawuh mapa? Wala Srikandhi, kula wonten paring dawuh. Mula kang sangka kuwi jumbo kranupun diaturake Kakang Semar. Dina samengko aku nyuwun pamit bakal budal saka ing Madukara. Upaya menyang didununging Kyai Pasopati. Kanjeng Paran muga-muga enggal entuk pepadang. Nun inggih pangeran mugi-mugi sak mangke Madukara pangeran pikantuk pepajar saking pangawasaning dat kang murpeng dat. Ya mung rasaku kok kaya ora jenjem. Rasaku kaya ora tentrem. Sebabe bareng aku pamit lawan garwaku sakarune. Dumadakan rasaku melang-melang yo ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang. Lah terus pripun? Apa ora luwih prayoga Kakang Semar yen to salah sawijining Panakawan dina samengko jejaga ning Madukara. Amarga isining Madukara ya mung Arjuna yen to Janaka lunga. Mongko jumbo krawaning kendhak rasakake kaya-kaya nobab ing bakal tumanduk marang projek utawa ing kasatyan Madukara Kakang. Lah terus Kakang Semar lolo garing lan petruk nderek lawan tindakku ngupaya Kyai Pasopati wondene garwaku saklorone upama tak titipke Bagong ngono piye. Gong, titipi Ndara Sembadra Ndara Wala Srikandhi. Terus adone endi? Goleki pusaka. Aku dititipi Ndara Wala Sembadra Wala Srikandhi. Heeh. Ning ora kurang ajar lho, ganti kan ora nggo training ngono kuwi. Nunggu Ndara Kyai Putri kok nganggo training. Njuk ngopo? Padahal aku wong imane asor niye, Tru. Ora mungkin aku piye-piye. Bagong wonten dawuh sagu apa ora? Sagah Ndara. Nanging aku weling karo kowe. Nggih. Nek nganti ana apa-apa ing temanduk marang garwaku sakloro. Aja takon dosa. Upama babak kulite. Kaya kudu nyaur babak kulit upama nganti ana apa-apa kowe kudu tanggung jawab. Siap Ndara. Mboten ajeng kula mingko kan pedamelan. Nek kersane Ndara ngoten kula kantun nderek mawon. Wis Pak Rengtro kowe melu Ndara. Madukara tak jagane, aku sing tanggung jawab. Miyat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem-sara tetan padang. Kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Sembadra Kanjeng Paranono dawuh ngapa Srikandhi? Wonten paring dawuh. Madukara tak titipke kelawan Bagong. Pun Kakang nedya budal ngupaya menyang didununging Kyai Pasopati. Muga-muga entuk gawe Kanjeng Paranono inggih Raden. Pangeran mugi-mugi enggal pikantuk pepadang saking pangawasaning Gusti Pangeran. Ora para sang Arjuna semono kang kamanungsan.
panutya utama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma Bagong wonten dawuh aja sembrono kowe wis pinasran dening Raden Janaka supaya tunggu kasatyaning Madukara mboten namung yuwananing kasatriyan ingkang dados tanggal jawab kula nanging kejabi-jabi saking menika panjenengan Gusti kula ayu sak kekalihipun inggih menika Dewi Wara Sembadra lan Wara Sri Kandri Denggul mlocot para Sri Kandi tetep dados tanggul jawab kula nek wonten bobol boros teng lelakon kula ingkang tanggul jawab pun iki dados tanggungan kula aja kok lara nyawa ajeng kula totohke Ndara Ayu ampun kuwatir Pandha tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ana kalodhangan nggon kuniyup saka Dirgantara ngerti yen to kasatriyan suwung kepasang yugya katujuhe nginu iki eneng wujuding raseksa mala gage ngaku sapa Nalindra Kleyang kabur kanginan Prabu Kumbayaksa ya kowe ingkang aran Wara Sembadra ora ana loro ya aku ingkang aran Wara Sembadra ingkang mburi Wara Sri Kandi tobat pancen para nyata aranku Wara Sri Kandi lah kok ingkang mburi wong wadon eleke ora jamak wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak kowe sapa aku lanang nyok lanang to lanang ucul klambi wedok mbok nganggo mripat nang nyawang iki aku abdine Ndara Wara Sembadra Ndara Sri Kandi Bagong kowe Bagong iya Raden Janaka ora lenggah eneng kasatriyan nembe wae tindak kersane napa Mas ngersake napa nek wonten perlu kula sing kudu tanggung jawab kahanan Madukara dadi sampeyan eneng perkara napa-napa utawa duwe sedya sing panjenengan aturake sing Ndara Wara Sembadra lan Wara Sri Kandi kula sing kudu tanggung jawab Bagong nun Rapaku ning papan kene nuruti karo karep panjenengan pripun suwe nggonku gandrung karo Wara Sri Kandi mula pancen tak angkah kalodhangan ingkang mirunggan aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatyan Madukara dina samengko wis tindak mula tumuli aku mlebu jroning kasatriyan ingkang wigati aku pengin boyong Wara Sri Kandi bakal tak jatuh krama bakal tak mengku garwa Bagong mula ingkang sangka kuwi kowe ora usah melu-melu yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi palanging Prabu Kumbayaksa kuncang gancing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung aja blawangan omonganmu aku dadi kowe teko-teko arep ngepek Wara Sri Kandi entuk pinang perkara kowe lho kum sapa Kumbayaksa kowe ngerti ora
Telung dina iki para Sri Kandi wis menyatakan cintanya kepada Bagong. Tobat cangkeme wae enak wae nek omong. Niki menggo ngono menengon sampean tenang mawon. Niku menggo ngapusi yo. Supaya kula niku wangun nek mbelani karo sampean. Uti arep watuk. Piye? Ayo ge omong soal aku watuk. Para Sri Kandi tak jaluk. Jalun. Langkala batange Bagong. Wah, saut dadi Banten ya. Prata imbang yen padha-padha. Aku paten ana ya. Nek pancen kowe mentala mateni karo Sri Kandi aku paten ana Kunda Yaksa paten ana. Eman-eman wae dadi jatuh kramaku. Waduh. Es remok nasibku iki. Rek ae dawuh Joko Madukara aku saguh. Aku jebul ngendikane Ndara Janaka kok numusi atiku kok deg-degan ora penak arep ninggal ngomah. Bagong kowe tunggu Kasatyan Madukara kono kaliyane melu aku ya saguh to iki. Kena nganti Ndara Janaka prisa para Sri Kandi digawa buta jenenge Kunda Yaksa. Mulai tekan Madukara goleki aku Bagong kowe kok ora iso njaga ndaramu. Nyotampan ana panahku cip. Modar aku. Wah wis. Iki kok mesti aku kok ngerel to iki aku. Kok intine kok mesti lakone aku to ning piye meneh. Wis dadi nasibku nek aku meneng bae. Kowe kapakmu kapan dawa. Aduh, ana Mas Agung ya. Yen aku ora matur Ndara Janaka malah ngrekoso uripku. Blaka Suta lebih baik tak lakoni. Den. Kok tindake mandeg mangu Kakang Semar enten apa kok kaya ora jemjem ora kaya adat sabene Arjuna ninggal marang kasatriyan dina samengko kaya ora tentrem rasaku pun to mboten sadi penggalih awi diteruske tindake pun mboten sadi penggalih Ndara pun mboten sadi penggalih ngupaya pusaka langkung prayogi mimbanipun njenenganipun menggalih Kasatyan Madukara tur dasare wis enten Bagong. Bagong niku nek kon jaga wah jlimete ora jamak-jamak. Wong bola-bali mlebu satpam ya ketompo ning bola-bali ditokis. Mboten karo-karuan. Amargane rada edan dadine
Pimpinane niku gila nek nganti Bagong kok rada edan kok dadi satpam. Wis diteruske le tindak Gus. Ndara Janaka kendel. Bagongan ono apa? Aja gawe kaget. Kowe kok dadi mlayu-mlayu. Matur Ndara Janaka sewulepat nyuwun pangapunten nggih, Den. Ya ora dadi ngopo. Anu menjenengan jengkar wau? Iya. Dumadakan wonten rawuhipun yaksa buta. Nggih. Apa wigatine buta? Namanipun sapa to mau? Kumbayaksa. Kumbayaksa terus anu napa? Kowe ngopo? Senes kok tak kira nek montorku. Bawa kenal TV ming. Kaya kapal sekaten. Yo banget tenan iki. Diusumeti geni terus muni mak tok. Nawan nyuwun Ndara Warasa Kandi dados geger. Lho, ora tok penging lho, Kang. Tak penging terus aja gawe masalah. Nek terus Ndara Warasa Kandi perang dhewe, ayo garwane Ndara Janaka Ndara Kandi ora wonge mecece ngono. Wis pokoke ngono. Ndara Warasa Kandi nyuwun pangapunten dipun saut buta niku dipun beto mlajar Ndara. Bagong Ndawa aku wis kandha karo kowe apa? Aku wis tau kandha karo apa? Aja sembrono. Gong iki kuwi lagi no masalah lho malah. Aku paham to. Nek nyolong kecekel kan gebuki ra masalah kok aku. Yen ngono kowe ora krasa lak tibani tangan. Krasa. Lah kok muni ora krasa? Ora mangke to enggak ya. Kula nyuwun pangapunten Ndara. Pancen kula luput. Terus Kong, gawe njewewek raimu Kong. Men seneng sing do nonton men seneng saka ngiringan. Ngreka tenan ati kula. Soale gawe senenge wong iki ibadah. Hanya iki ada. Wong sangka kuwi Bagong. Aku tinimbangane mateni karo kowe aku ora sudi nyawang karo kowe. Ayo minggat. Ayo minggat. Nggih, kowe ya Tra. Ya sing ati-ati kok. Wis ya Reng. Sing ati-ati kok. Aku wis ora nembang kembang rawe Reng. Aku wis ora nembang lali janji nek mergo aku wis ditundung karo Ndara Janaka. Aku yo sedih kok. Nek ora ana kowe ora aku lo gareng iki nek ndagel ora tau cocok. Aku gawe banget mesti gareng ora tau mangan. Didulang mangan. Minggat to. Bagong kowe minggat to? Nggih. Ora gelem minggat. Tak tibani curiga malah mati nang kene. Aku pergi ya, Pak. Ya sing ati-ati. Ngorok kok, Trek. Ngoroke Semar iki. Kaya nangis rene. Hati-hati. Sampun yen Ndara. Ora caturan karo dapurmu Bagong. Jane kula nyuwunaken pangapura kalih anak kula.
Bagong duwe keluputan malah tak anggap Bagong kuwi wonge satriya. Dheweke wani ndodo keluputane tumulipane nampa marang pidanane Semar. Lah terus pripun? Daya pusaka yen to ora kesanding garwa ora bakal bisa tentrem. Kersane aku tak goleki Wara Sri Kandi Kakang Semar. Pepi. Kendange iki aja madeng disuda. Malah ngelus-lus brengos. Nasibku ngrekoso tenan. Bisa karo wong tuwa, bisa karo sedulur. Ngrekoso tenan. Aku urip tanpa guna nek ora iso melu wayangan. Dipisah karo Ndara Janaka. Gunane apa? Hibur aku sehari-hari. Ibaratnya sambil menyelam minum air entuk hiburan karo entuk bayar. Aku kok dadi iki nasibku wis cilaka temenanan. Wis. Wis tak putuske. Golek dalaning pati. Tak golek dalaning pati wae malah kepenak uripku. Ngopo nek wong wis ditanggung jawab ora iso nampungi tanggung jawabku. Kowe lah kae ana apa kan? Ana kali banjir, ora mungkin wong ketiga kok kaline banjir. Apa ya? Kita wis kentekan pikiran aku saiki. Wah, Dian kae. Nyemplung sumur. Wah, sumur kompo. Ora iso dicemplungi. Apane ya? Bahane. Lali aku. Gantung apa ya? Nah, ngono iki lho do dilempari ngono kuwi. Gantung ya nek pener gulune, nek kuwale kaline nang kene. Nang kene. Malah mung gondal-gandul. Ora mati. Nganu wae golek jet-jetan wae. Jet listrik kae tancepke terus kabel tak loncot templeke ilang. Jujur modal. Ya nek mati. Nek setengah mati malah lara banget. Wis kok wis bablasan iki. Wis ana-anane dalane pati tak lakoni legane atiku. Tekan bakul kerupuk. Bakul kerupuk dengkulmu melacak kira. Nerok anu Bagong. Kleru mudiare. Dewa kleru nerodo. Berkencang karo daya Pak Pong bobolong kali cuti sapa sing gawe. Bagong. Dalem Bu Kulun. Kita aja mati ya Bagong, yen kita mati wis ora ana sing biksa bakal gawe gayeng. Mekaten Bu Kulun. Mergo akeh sing tresna karo kowe iki, Bagong. Nggih, ya ming ora ketara.
lelembut no buat ora ketara iki tegese ya pancen padha ping batin lan jeneng kita mengko do ngrasani lan jeneng kita ning jane tresna karo jeneng kita saking pacoban ning jaket iki pancen ngabinita kudu nglakoni klebu apa ingkang kita lakoni iki wujudake saking sawijining pacobaning dewa ngoten Bu Kulun la iki ngene pripun ulun pedhak ning Madyapada iki dadi jalaran nggone ulun ngundurake pusaka ya kuwi pusaka Madukara Kyai Pasopati ulun ingkang mundhut saka ing kasatriyan diutus dening Sang Hyang Jagat Diri Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Jati Murti kinarya matedhakake wahyu utawa kanugrahan ingkang mapan jroning pusaka Pasopati ya kuwi ingkang aran Wahyu Jayaningrat Jayaningrat iya merga Kyai Pasopati iki besok kinarya manglurah Satrumurka dadi jalaran kamenanganing Pandhawa jroning perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Ulun titip pusaka ya. Mbok titip ki dhuwit. Titip kok mung pusaka. Nggo ngapa? Kejaba saka kuwi kita bakal ulun gandani ora wujud Bagong nanging wujud satriya bagus. Nane, iya. Ora omong kosong lho iki. Ora dewa kok gara iki. Wah, gleleng iki. Oh, lumayan dadi bagus sila. Waduh. Napa? Dite kobong kula. Gosong. Kedokokan rokok. Ah, iki jenengane sembrana. Nek mboten apa-apa terus payu niki kula. Iya, iya. Pinggire kok, nggih. Kita sago mboten sago sebab menapa kita ulun dandani Bagong monggo kula ratri ndandosi ya ana dewa atonya lho iki. Kaditanya piye jane Satya bagus. Kok malah kaya mudun. Ulun nyipta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Ala dadi kaya ngono iki piye? Wah, ora bareke. Tendiang. Sepatu Kickers. Wah, gapure. Bature kok sepatune Kickers. Ayo dadake sing nyatane. Ayo gantine ora kaya ngono kuwi wujude. Pulun Bathara Nredi. Lungguh kisar. Inggih Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti unjuk sembah sungkem mindhekem mikat kita iki dadi apa-apa ora manut inggih Bu Kulun ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih ya inggih Bu Kulun awas-awas Bu Kulun mboten ngawur niku nek nganti nyocok ora aja kuwatir. Kene ulun papake ngene Kanjeng Glung kita. Inggih Bu Kulun. Aduh yun. Ampun ampun kasar-kasar. Kita mengko nek ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Bu Kulun berarti kedah nyewoson sistem. Tapa ngrame kok nyewoson sistem iki apa? Kedah rame sanget Bu Kulun. Tapa ngrame iki tulung marang sapadaning urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah mbeto mantel. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan. Paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Mbok ora caturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke dumugi jalan Bantul begitu. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha?
nami kula sinten Bu Kulun? Kita bakal ulun paring tenger Bambang Astra Jingga. Astrean apa Astra Jingga? Mekaten Bu Kulun. Iya, iya. Astra Jingga. Astra Jingga. Bu Kulun ngestaken dawuh. Nek kepareng kula nyuwun pamit Bu Kulun. Bidal dinten menika nglakoni tapa ngrami. Luweh. Suwun kondur makayangan ngomong karo kowe kira. Genah-genah kok senengane. Edan to, ayo. Dewa kok diplorotke kathoke. Amargi dereng rampung anggenipun rembagan kok ajeng mabuk. Niki jebul namung kathokan koler denger kita nek udu bagong wis turun sotil lho. Kita nek udu bagong turun cemplung kawah Candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak Bu Kulun. Kula saged renang Bu Kulun. Nah, ora saturan. Ulun kondur makayangan ya Bagong. Astra Jingga, Astra Jingga. Adimu Madukara ora sowan. Kabar sing tak tampa Janaka nandhang susah. Susahe boncatan pusaka Madukara. Pusaka Madukara apa? Wah, Pasopati ilang saka kasabyan Madukara. Lho, ilang saka Madukara? Wah, iya. Lah kae Janaka malah mrene ngono kok, Jai. Tunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna umben jauh. Ngopo kok njuk nglumpruk ning pangkoning pun Kakang? Tumpuk matumpo lan kula sandhang. Lelakon sing mbok sandhang ya kene. Pusaka Masopati Cah. Dereng dangu menika Wara Sri Kandi cinidra dening Nalindra. Monggo boten kula mangertosi wonten pundi papan dunungipun Kusena. Sri Kandi bojomu ngono piye? Inggih kasinggan mekaten. Lah wong bojone ilang kowe kuwi sing lanang utawa kowe iki guru lakine. Lah mbok budidaya goleki ora kok saben-saben ketemu wong tuwa tok mbruki, saben-saben ketemu wong tuwa tok tangisi. Lah nek Sri Kandi kuwi garwaku mestine aku goleki. Lah wong Sri Kandi iki bojomu kok kowe malah pasrah karo aku iki. Kowe iki lanang sing kepiye to Janaka? Nalindra Yaksa satriya sapa Raden Janaka? Nalindra Yaksa sapa Kumba Yaksa? Kowe sing nyolong Sri Kandi mati.
Piye? Sampun pinanggih Kumbayaksa. Terus ora njaluk bojomu? Mestinipun kula nyuwun. Nanging kula kawon. Lho, kalah tegese Pun beda kaliyan Kumbayaksa kula kawon Kala Prabu. Janaka kok kalah ki lakone apa? Mboten perkawis lambat. Namung nyatanipun kula kawon kaliyan pun Kumbayaksa. Kasektenipun ngedapi-dapi. Golek jago apa piye? Menawi perlu ngaten. Yo, tutna pun Kakang. Ana wong bagus ning kok cacate mripate gedhe cilik rada iso tak gaji berarti rumpate bagus iki sapa takon karo aku iya dasar para nyata kowe sapa satriya Kleang Kabur Kanginan menjung kebaratan ngendi tibane ya iku ana papan dumunungku Bambang Astrojinggo. Waduh, Bambang Astrojinggo. Iya. Kowe sapa Prabu Kresna? Iya aku Prabu Kresna, wangune bocah pinter S2. Iya. Jurusan apa? Manut lakune bis. Wong edan. Astrojinggo. Ana dawuh apa Prabu Kresna? Aku njaluk tulung karo kowe iso ora? Waduh. Aku ora kulino ndak semen. Ora tegese aku njaluk tulung karo kowe ora takon bangun apa-apa. Ning aku njaluk tulung aku kuwi ndek mungsuh. Mungsuhmu sapa? Kumbayaksa. Singgelo padha bel. Bapak Prabu mbok pados sanesipun menika sajaipun edan gundulmu atos. Lho ki aja kurang ajar lho iki Janaka iki adikmu taun iki gundulmu atos. Aku wong waras kok dunekke edan. Aku ora trima Prabu Kresna. Ya wis aku njaluk ngapura. Tiba padha-padha. Rumahsaku bak sapa jenenge Astrojinggo iki nek entuk dolop arepe lucu. Coba njajal do meneng tak terus bubar. Iya aja kaya ngono. Kuwi trik pementasan kaya ngono. Sago mbantu ora? Sago. Nek sago mbantu mangkat to. Nang perjalanan. Wong bantu kok uang perjalanan barang ki ayo wis mangkat to. Ngestake dawuh. Sapa mungsuhku jenenge Kumbayaksa. Kendhi arep legandang dening aku mangkat to. Legandang jeng legandang. Janaka mboten dol. Kowe ngerti ra kae mau sapa? Mboten ora. Ora yang tak takon karo kowe kok ana kawanmu kok gotang siji. Bagong kula ping tunggu kasatriyan. Jalari Sri Kanjical mila Bagong kula tundhung kesah. Tok tundhung kok? Nggih. Tinimbangane kula pejahi tinimbang lawung kesah ngantos sak pejahipun boten srawung kaliyan kula. Wong iki nek dijangka patine malah angel. Lah kowe ngerti ora? Mboten. Kae mau iki? Estu. Iya. Wonten menekke kula ndasmu.
Wis aja tok gawe lara atimu. Wong dhewe blegere ya nalika ngono iki blegere ya satriya kok dadi ora apa-apa. Nek blegere Bagong kuwi kowe wajib nesu wong blegere satriya kok. Setan. Kok pikantuk sandangan kaya ngoten. Aku dhewe ya ora ngerti kok sandangane pas banget. Toya disawang ya bagus banget ngono kok. Ayo didelok. Monggo. Oh, nabrak. Woi, latar. Sapa iki Bambang Astra Jinggo? Kowe sapa? Prabu Kumbuyaksa. Kowe sing nyolong Srikandhi. Ya, dasar para nyata. Apa kowe dadi jagoning Raden Janaka? Tok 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 tok. Weh, dadak peluruk bareng. Weh, dadi jagoning Janaka jaluk para Srikandhi. Ora bakal awenehake lakon mati dreng. Aduh. Ket-ket ya samya Bandayuda ilang wujuding Bambang Astra Jinggo miwah Prabu Kumbuyaksa babar dadi wujud Begawan Durna Sumawana ki ora Bagong datang kantun Dewi Wala Srikandhi. Sabar. Oh, alah. Lole. Oh, wis pahit ora. Ayo ndi Ndara Srikandhi. Oh, Bagong iki tak papan ki ning kalpi kaku. Toke. Watono. Iya. Oh, Srikandhi metu kowe Srikandhi. Tobat, nuwun sewu kok penemban. Oh iya aku sing dadi buta, tobat nggilani ora. Wong sing wedoke gila kok kowe ngoncet wae ora. Nang nganti kono Ndara Janaka piye? Sing nyolong Srikandhi bapa gurune dhewe. Apa ora wirang kowe? Oh, aja nganti konangan Janaka, Bagong aja nganti. Melumpuk dadi siji. Bapa Durna bapakku. Lho, bapa menemban. Oh inggih nggih ya Janaka Werkudara iya. Kok wonten mriki? Niki sing dadi buta. Lho, dadi buta sapa? Kumbuyaksa sing nyolong para Srikandhi. Bapa Durna menapa saestu? Oh nyuwun ngampura ya Janaka. Gurumu nyolong para Srikandhi. Apa iya? Takonono dhewe. Apa iya Durna bapakku? Iya mung golek kegiatan kok. Golek kegiatan kaya ngono ora. Semangkean. Aduh mati aku Janaka. Wonten ta? Aku njaluk ngapura ya, Nggih. Apa Durna mboten dados menapa? Ora Puntarawati kula nyuwun ngapunten. Nggih, pinjaman sampun dipun wangsuli menika mboten prayogi bawa neban. Oh nggih, Kutara. Nggih. Nyuwun ngapura ya, Kutara. Yo. Bagong aku tak mulai ya. Perjanjiane? Perjanjian apa?
Ora kok. Ora kok. Sapa-sapa kok dijak perjanjian. Nganjaluk dhewe kok perjanjian. Bagong lang dermis. Plak dasmu. Wah iki jane milane karo bapakne tenanan. Ngono salah kok iso diayomi. Pun mangkondur. Mangkondur. Oh sapa kok aku tak bali, Bang. Bagong. Aku ngaturke panuwun. Sami-sami. Panjenengan badhe napa ngersakaken pusaka mboten? Apa kowe ngerti Ngertos pusaka apa? Kyai bakso goreng Pasopati. Pasopati. Niki Iya, diparingi sapa? pukulun Bathara Ngendikaning pukulun dipun saking kasatriyan Madukara dipun paringi kanugrahan kaya wayu pusaka saya sentosa wayu jayaningrat. Jayaningrat. Nggih, iya. Nganti gugut to ya aku. Ngaturke panuwun ya Bagong. Nggih, sami-sami mboten dados menawa. Iya. Yen ngono pusaka ben bali marang panguwasaku. Monggo dipun asta. Monggo. Iya, Bagong. Matur Janaka, ayo Janaka. Mapunten Koko Prabu. Kok ngawur lho dolanan pusaka ampuh kok. Ning ngarepe wong tuwa kok ditungtunge kok nek nyunyuk ra aku. Cilaka to. Iya. Yen ngono sing dadi Bambang Astra Jingga mau kowe. Kula Sing iso mbalekke pusaka ya kowe. Bagong. Nadyan kowe kuwi derajate ngaceplek, kowe derajate batu. Keluputan ingkang mbok sandhang mbok dandani kanthi becik malah bisa kaya wadang marang Bendoro. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bagong. mboten dados menapa sing wigati sedaya pun lancar, pun rancak, pun wilujeng. Iya. Awi sami suka-suka parisuka Ndrawina Ndara. Iya, Bagong.